negara iki tansaya suwi tansaya ruwet, berita hoak di mana-mana, penipuan ya di mana-mana. Walah muga-muga kanthi Pak Prabowo iki engko masyarakat cilik iso urip tentrem ayem, nyambut gawe penak, barang-barang murah ben iso penak untuk ibadah. Apa meneh sesuk mulane wis poso. Kayane kopi yo metu. Iya terjane. Bune? Bune? Kopine no piye tadi? Pak, ibu sik repot. Iki lho kopine. Alhamdulillah, aku duwe anak ayu kok dengareni meneh sampean pegekne kopi bapak. Ibu punya apa, Jan? Sik repot memburi. Ya wes, gak apa-apa. Iki legi apa pahit iki? Kecut. Beh wis. Kon kene kopi iki ya sing nasbikel, panas lagi kental iki senengane bapak. Ya, sesuk nang ngono. Tapi ora gratis loh, Wi, Pak. Enek dia ora, gitu kepahitan, paketan. Coba baik. Jadi memang anek pamrih to tibake ngekek kopi bapak iki. Pitik. Siapa? Piye nduk, aku urung paham. Ya lho. Kuwi mangki kudu mek perkara kuota, Pak. Tapi investasi perasaan.